Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama saya di channel Embun Hati, channel informasi, edukasi, dan opini publik. Selamat menyaksikan. Nate cerita ngeten nggih, kula terangno gitu. Terus ceritane Musa mbek Firaun terkenal nggih. Kula tak nyinggung sithik menyangkut kekuatan kuhan nggih. Kuhan niku dukun utawi kahin. Dadi ngantos sak mangke nggih, kados mungkin sampean nate delok teng TV niku, peramal-peramal yang wawancara terbuka yang terbukti benar secara internasional, kados gempa di Aceh, terus ada angin ribut teng Florida, teng Amerika, itu kan banyak orang peramal yang mimpi terus jumpa pers, disaksikan orang nopo banyak. Kemudian kejadiannya ya seperti itu. Itu mungkin gitu, kalau mungkin ya, ndak harus salah, ndak harus benar ya. Ulang-ulang lagi ya, ndak harus salah, ndak harus nopo benar. Ini rungokno tenan. Kalau nate maca teng Fathul Bari ini penjelasannya seperti ini. Sudah menjadi sunnahnya Allah itu kalau kebenaran itu mesti populer. Nggih, kalau kebenaran itu populer. Dan sebagian kepopuleran kebenaran itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Ya, kula baleni malih. Dan sebagian kepopulerannya barang-barang tidak benar, barang-barang benar itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Saniki misalnya Nabi Muhammad ape lahir. Niku pertama sing gosipno niku pendeta, Rohibu Buhaira. Kita mulai kecil diajarin ketika Rasulullah umur 12 tahun, Abu Thalib badhe teng Syam, dicegat teng Syam, teng Syria cara saniki, dicegat Rohibu Buhaira. Niku masyhur. Nggih, jarene Rohibu Buhaira, "Iki sapa?" "Iki anakku," jare. Terus takoki, "Nah, niki sinten?" "Iki anakku," sampai tiga kali. Ketika ada indikasi orang itu gak percaya, Abu Talib sesuai marah. "Memangnya salahnya apa kalau anak saya?" Niku masyhur jadi. Terus jari ini pendeta Buhero itu, "Semua alamat Nabi itu ada semua, kecuali anak ini anak kamu." Ya. Itu yang rusak jadi ra sido jadi Nabi. Karena di Syria itu ada pohon nubuah. Itu khas. Pohon itu akan mereaksi siapa saja yang calon nabi. Jadi kalau nabi itu duduk di situ kok srengenge ning kulon, itu wite niku dadi kok kulon supaya ngiyupi nabi. Nah, misalnya srengenge lor ya wite dadi ning lor. Pokoknya mesti ngiyupi niku. Nah, sing nggo kowe ora reaksi ya. Itu khas, napa? Khas. Tudzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Nah, ini ada cerita Burdah teng tiba. Makanya terus takok afi ainaihi humrotun istidharon lil alamatil khafiyah. Nah, sampai mau coba berjanji itu. Mripate didelok, terus ada alamat khas. Itu semuanya ada. Problem pendeta tadi adalah sayangnya cah sitok kok duwe bapak. Mana Abu Talib sampai jawab tiga kali anaknya itu. Sayangnya kok anak jenengan. Terus akhirnya Abu Talib tanya, "Memangnya kalau anak saya kenapa?" "Anak ini itu calon nabi akhir zaman. Semua alamat ada. Kecuali karena dia punya bapak." Saya kira Abu Talib cerita, "Oh, enggak, itu udah anak saya. Bapaknya mati terus tak rumat. Aku itu pamane." Terus pendeta itu sujud. "Jangan, jangan teruskan ke mana? Palestina, terus ke Israel, nanti dibunuh orang Yahudi." Terus pulang. Jadi Nabi 12 tahun itu Abu Talib sudah yakin nak ponakane calon apa? Nabi. Begitu juga orang Yahudi di Medina. Itu sudah menggosipkan nanti ada Nabi akhir zaman. Sampai orang Ansor dengar, kemudian mencari-cari orang itu siapa. Akhirnya orang Ansor ketemu Kanjeng. Itu orang tidak benar semua itu, Bukhairah sama Yahudi. Tapi ciri utama kebenaran itu orang tidak benar pun akan ngomong kebenaran. Ya sudah seperti itu sunnatullah, sama harus ngakui. Kados Fir'aun niku ngerti nak Musa hebat gara-gara dikandani. Dia ngipi ada api yang membakar kerajaannya. Lha sing nakwil ya bener. Api itu saking pundi? Pokoknya kok kampungnya Bani Israel. Terus jari tukang-tukang sondrone diramal. Oh, nanti itu ada bayi lanang songko Israel, Bani Israel maksudnya, sing bakal menghancurkan kerajaan jenengan. Wes akhirnya di kebijakan setiap bayi lelaki dibunuh. Dan kejadiannya benar-benar seperti itu. Akhirnya yang menghancurkan Fir'aun adalah bayi saking Bani Israel. Begitu seterusnya. Masih banyak lagi cerita-cerita seperti itu. Mulai misalnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku rajane ngipi. Ngipine asline ya lucu, cara mbok tebak dadi nomor ngipi. Nah, cara sampean tebak 7 kan 7, wah berarti ndas. 7 neh berarti buntut, wah ya repot. Ngipine rajane mau إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. Aku iku ngipi roh sapi lemu 7 dipangan sapi kuru 7. Lan roh tanduran 7 lemu, tanduran 7 kuru. Ya ngono tok. Lah tukang-tukang ngipi ora iso jawab ya mau قالوا أضغاث أحلام. Apa nu kembange turu ya gloyor ngene. Tapi oleh Nabi Musa ketika itu pentakbir mimpi itu diakui. Nabi Musa le nakwil yo sederhana. Akan ada masa panen 7 tahun dan akan habis oleh masa paceklik 7 tahun. Ternyata raja membenarkan takwilan itu karena raja punya standar untuk membenarkan. Wah, andaikan zaman itu tidak ada standar membenarkan, paling raja pun bilang, "Wah, ngomong, ora jelas." Tapi raja nopo? Membenarkan karena zaman itu mimpi itu ya seperti itu. Mulane sampean aja geman nakwili apa berlebihan anti mimpi. Ya kowe nak istikharah kok ketoke terlalu ekstrim ya percaya sithik-sithik. Wong kula duwe kanca niku melarat badhe nglamar tiyang sugih, keluargane setuju kabeh. Mimpi roh puting beliung calon mertuane. Kandha kula. Wah, iku ngentekno donya. Langsung dibatal. Nggih Gus, kula batal. Lah piye ditakwil, piye wong sedurunge ra tau ngipi ngono. Sing wedok niku keluargane sugih, sing lanang melarat kanca kula. Wis mantep untuk cah iku. Ana kiai ini ngongkon istikharah, jebule ngipi roh napa angin puting beliung, takok kula takwilane napa iki. Donyane jenengan tak dilereni. Terus cah iku akhirnya rabi wong liya, ya ngono tenan, wis wah repot. Nggak bisa, kamu karena menurut syariat sekarang mimpi nggak dibenarkan, dukun nggak dibenarkan. Kemudian Anda sama sekali tidak percaya, nggak boleh. Tidak wajib membenarkan, tapi jangan bilang tidak percaya. Karena pasti masih ada sisa-sisa ilmu kebenaran di masa lalu. Dan kira kaget neng TV-TV kan itu jumpa pers ada tanggalnya itu sebelum peristiwa aja, sebelum angin di Florida dan kemudian terjadi persis. Tidak karena ilmu loh, bukan karena ilmu sains, enggak. Faham gitu? Terus itu masalah-masalah sing jari Fathul Bari, kamu jangan menyoal alamat nubuah ketika yang mengatakan adalah Rohibu Bukhairah atau mimpinya raja-raja Romawi bahwa mimpi ada raja yang berkhitan. Kemudian Hiroklu nyari yang khitan itu siapa? Ternyata orang Arab. Berarti Nabi akhir zaman itu orang Arab. Dan itu yang ngomong Heraklius, orang Romawi. Tapi ya terbukti ada gunjingan Nabi ya karena omongannya orang-orang nopo? Orang-orang nopo? Romawi. Sama harus percaya itu. Terima kasih sudah menonton. Subscribe, like, share, and comment. Bagikan jika channel ini bermanfaat dan jangan lupa untuk menghidupkan lonceng notifikasi untuk mendapatkan informasi terbaru.